Saya ini titeni baik. Ora presiden, ora gubernur, ora menteri, ora bupati, ora RT, ora RW, ora lurah. Sing arep ndandani karo sing arep ngrusak pemenangan didi. Dititeni baik di. Wakul ca'al hak wa ca'al batil. Inal batilah kana zahugo. Allahumma amin. Yo. Ngiri. Ayo, warung-warung sing buka awan, tutup. Bulan puasa kudu dihormati. Ora gelem tutup, tek bacuk bokonge sing dodol ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Allahu Akbar. Bleng. Kampleng. Apa Kang Warja? Ada melu-melu? Heh. Bleng. Apa manikon? Ayo. Kon nginung ciu. Allahu Akbar. Tak batuk. Ciu haram. Kowe cangkeme kon sing bener ngomongnya kowe dobol. Sing arane ciyu kuwi haram soten ari dinung combong. Angger ciyu dikletak natok ya ora haram kunyuk kon. Ali kon tak kandhane kampleng. Kamu itu membawa bendera merah putih. Dengan sangat mudah kamu mengucapkan Allahu Akbar dengan membawa senjata. Padahal membawa senjata tanpa alasan kuwi kena undang-undang darurat, goblok. Tapi aku emosi. Allahu Akbar, warung-warung kudu tutup. Tutup matamu kuwi. Warung-warung ki men buka wae. Bulan puasa kudu dihormati. Bulan puasa ki ora usah dihormati nganggo celurit wis terhormat wiwit Nabi Muhammad, goblok. Kae sing padha buka kae lagi loro rezeki. Kalau kamu menutup pintu dan menutup warung itu, kamu harus mengganti rezeki yang diperoleh hari itu oleh si pedagang warung itu. Kae kemikir. Mulane ayo do mendem, mulane nek wis mendem kaya ngene iki wis positif drinking ngerti ora jare parmane ana kuwi mangsane tapi agama ora ngoleki ngene ya Dik kowe iki lagi salah paham aja melu paham sing salah iki dudu negara Islam lho iki negara Pancasila lho sing masing-masing agama dihormati kehidupannya di negeri ini. Dan itu ada undang-undangnya. Allahu Akbar. Goblok, Allahu Akbar iki aja mbok demo munyuk. Allahu Akbar iki mbok sembahyang karo mbok takbiran. Yen demo nganggone Allahu Akbar yang bingung Bapak Kapolda. Nah, yang bingung. Mau ikut Allahu Akbar dikira pendemo, mau enggak ikut nanti dibacok. Akhirnya ketika pendemo berteriak Allahu Akbar, polisi ini sami Allahu liman hamidah. Rakyat sing weruh sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal ham, bil usamawati wa mil ardi, wa min masyita min syai'in ba'du. Allahu Akbar. Kowe mendem kok? Lah, aku ki mendem teratur kok, Dik. Wong asu tenanan kowe masane. Ya jangan nak, kowe wis nggawa bendera merah putih. Aku ora trimo, rego saya mundhak, rego saya larang. Kuwi bahasane ora saya larang ning disesuaikan, goblok. Dongane ngene wae. Nek kowe wis cedhak karo Gusti Allah, perkara sandang pangan kuwi wis ditanggung karo Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Iki mendem kok iso nyebut Allah fasih. Ditonton dhisik iki matangmu ra picek iki sawangan. Botole kosong, Kang. Kosong remangsamu. Lah kok kowe iso mendem? Aku ki ora susah ngombe ciyu. Nembe weru botole wis mendem aku. Soale pegaweanku kumpulke botol iki. Tak kumpul-kumpul kita dol kiloan gue kaya mangan gue makannya anak bojoku dengan konsep kesederhanaan dengan suhud nasional sing didhawuhke presidennya kita Jokowi maksud presidennya wis kuro aking kaya ngono kok rakyatnya kaya matamu kikir matamu apa-apa oh jadi gue orang mendem loh tak kira gue ki mendem mula kowe kene arep belajar agama, aja mung nonton marang wujude tok. Paham? Dadi pilihan minyak klopo cap babi apa minyak babi cap klopo? Minyak klapa cap babi. Heeh. Minyak babi cap klapa. Sing penting isine apa sambule? Oh iya ya. Sing penting buyo wayang, buludruk, bu topengan, bu ketoprakan, sing penting jerone ana la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kuwi jenenge dakwah. Ngombe, Bro. Perkara rego larang ini ya. Ning bumi iki tanah iki dicetuskannya Pancasila. Yen kowe wis noblos parte wingi, wis percaya karo wakile, kuwi ana mufakat strip garis miring perwakilan. Dadi nek kowe wis makilke para anggota dewan perwakilan wayang, wis kowe aja cengang nangan, Bro. Aku dibayar 50 teh. Goblok. Terus aku saben sasi dijatah. Nah, kuwi dibayar sithik ning malah sing padha duweni kepentingan adu domba to gemuyu. Tancepke benderane nang kumpulan botol kono. Kok dikira bendera merah putih lambang minuman keras. Udu. Tancepke. Nah, dihormati ya wong adek acara. Ora iso melu upacara, mau upacara dhewe wae. Ibda binafsi, kita mulai dari diri kita sendiri. Jangan kita selalu menyalahkan orang lain. Puji Vivan. Aja keluwin mengko ora becik. Puji Vivan. Wis ngene wae. Kowe pasrah karo Gusti sing gawe jagat sing wis andum mangan mesti kowe bisa mangan. Wong Islam iki gampang, ora kuat mbayar zakat, wajibe dikeki zakat kok dhe. Ya Kang. Aku salah, ora salah ning kleru dalane. Melu aku wae yo goleki botol yo. Oh, botol sing gepeng jenenge apa? Mbok, aku ora mudeng takon Pak Mantep kuwi, kok ndak ngerti kuwi. Jenenge Black Label. Saya iki titeni wae. Ora presiden, ora gubernur, ora menteri, ora bupati, ora RT, ora RW, ora lurah. Sing arep ndandani karo sing arep ngrusak pemenangan iki. Dititene wae iki. Wakul ja'al haq wa ja'al batil. Inal batila kana zahuqa. Allahumma amin. Yo. Miris sarta. Ya. Terpaksa, hidup botol ciuk.